pinter jangan isone madang kok. Pinter. Karo sira pinter ilang. Madang yo. Sinten nunggak tepul bayare tetari wong iki sepodo karo sing Kediri. Kula terima bonceng tunangan kutek tur tapi yang didendo nopo boten kucur. Sinten nunggak tepul sinten lali. Nanti aja guys. Bayare tetari kula terima bonceng tunangan kutek tur tapi yang didendo nopo boten kucur. Balang keke, balang mantu, bandane tinggal kebru. Atau tinggal, ora payu-payu, ora ono jinungku. Omongi rata pinggir bayi. Kawan itu, untuk kami, ujung rakaku kami. Balang keke, balang mantu. Bandane ente tinggal keblu. Kira-kiranya dodol apa men payu ya, Mbok? Leri. Iki sampe guang. Guang tisune. Tisune guang. Hei. Tisune guang. Guang ora? Mentak tulan. Gilai banget Riko. Guang ora? Tak keplak Riko. Guang ora? Lawangnya tak kunci ku. Guang ora? Korene. Iya. Gilai banget Riko. Oke. Baine. Mentutut. Sopo sing men tutut? Kene meneh kayu kuret. Gilai banget. Menteci. Madang yo. Ya, Mbok. Apa? Madang. Makan lagu apa? Mau jangan kai bening. Ini aku rela. Atangane. Ya tangan Riko wis dhisik. Wis Wis ra wis cuk. wis rono, kok tak cukup. Lah ya wis ra usah. Terangkan jepul, bayare tetari, pengiki sepodo, terus dan Kediri. Kula terima bonceng, tunangan kutek tur, tapi yang didendo, nopo boten kocur. Riko nek bengi kok lincah temen sih melek. Indonesia, tanah airku, tanahmu padanaku. Kenalah aku berdiri jadi bantuin. Udah teman-teman. Ya sekolah tuh mumet. Pinter. Riko nang apa ya mene rung turu, Mbok? Nang apa ya mene rung turu? Namun di bapak bojomu, di bapakmu kurine kok. Bapakku Ana masjid. oleh ki Mbak tak melu. Tangan ndil kono parani. Pantesan Riko dandan ayu yo bedaan. Karena ayu men tambung. Men tambung. Riko kangen karo bapak yo. Karo bojone Riko kangen. Kangen. Pengen dikeloni. Wis pirang tahun ra dikeloni. Pirang tahun. Ono 6 tahune ono. Oh, bunder. Ya Allah. Tapi janjane dulur mbok Samni nang apa ya lur kangen karo bojone wae, kangen karo bapake wae, kangen karo mbokne ae. Aku sampe bingung lur. Janjane nek artine ke kadang ya nek wong ngomong asrike mbok Samni wis ngarep-ngarep pengen balik. Tapi yo mbok aku ngomongi klamben. Atus omongi ratus. Oke, Pak Budi darep-arep. Halo. Karu. Kok sare wonge. Kok sare? Ya men ono bojone kok.
Bojone sapa? Budi yang duwe kan. Bagus. Duwe karma ya, Mbok ya. Salam kok. Assalamualaikum si Mbokku. Dalam. Waduh. Pripun kabare ingkang dalu menika? Si Mbokku sayang. Pripun kabare, Mbok? Sae. Pripun kabare, Mbok? Sae. Selamat. Selamat. Budi niki, Mbok, boten selamat. Budi niki, Mbok, boten selamat. Jaman kan ngapake. Jare riko Kang Budi, Mbok. Jaman kan ngapake. Ngono karwane. Jare riko Kang karo karwane kok aneh. Dudo, Mbok, dudo. Karwane kok serangan karo karwane kok aneh. Dudo, Mbok, dudo. Sopo dong dibujuk Ora. Dudo, Mbok. Alah, Nur jan ngeyel ya, Mbok ya. Jelas duwe bojo. Alah, Nur jan ngeyel ya, Mbok ya. Rebut, jelas duwe bojo. Ora diisi lenyong wirang tutupan bathok. Ora rebut, Jen. Ora diisi lenyong wirang tutupan bathok, Mbok. Nyong wis karwane kok almate priwe. Tapi tetap cantik. Bakal mate. Tapi tetap cantik, Nyonya, tetap cantik. Tapi tetap, Mbok, tetap Nyonya, tetap cantik. Mbok, mosok pesek. Mosok pesek. Nur Jana nganu ya, sili digedong-gedong baset gede ngapa, Mbok? Nur Jana nganu ya, Mbok, sili digedong-gedong baset gede ngapa, Mbok? Baset gede kwanet. Riko saya karo Pak Budi yo arep-arep baik. Ngarep-arep wong dibojo dhewe kok ngarep-arep. Riko saya karo Pak Budi yo arep-arep baik. Ngarep-arep wong dibojo dhewe kok ngarep-arep. Kulo nang kamane ratu turu ket mau. Turun arep lik arep tirakatan. Turu nang kamane opo wis Nyong bengi. iki seneng turun bengi arep Tirakatan tirakatan. karo Pak Budi. Tirakatan opo wis bengi. Nyong bengi. Tirakatan karo Pak Budi. Tahu lah. Kowe judule apa, Nur? Judule apa, Mbok? Kowe judule apa, Nur? Mbok samene kabur. Judule apa, Mbok? Mbok samene kabur. Gabrahe wis diselepke burung. Derek. Mbok, derek. Gabrahe wis diselepke jare rak ngekeki kula beras kok urung diselepke. Derek. Ajare rak ngekeki kula beras kok urung diselepke. Padune raule. Ngapusi Dek. Padune raule. Lah kaya berarti iki berarti sing nyelip koper. Lah kaya berarti iki berarti Piro, sing oke nyelip napa mboten? Turai wingi iki pinten kilo 2 kilo Piro, oke napa mboten? Iku tadi turai wingi iki derenya pinten kilo 2 kilo napa pataki. Iku tadi. Tapi mau aku nek dikeki jedel lho, Mbok. Mau aku. Beras pokoke. Ada Tapi beras, mau aku nek dikeki jedel lho, Mbok. Mau aku. Beras Beras pokoke. beras kok. Ada
duwe sawah, Pak Budi. Duwene namung sawah sak lupit. Sama telung Wis ora duwe sawah, Pak Budi. Duwene namung sawah sak lupit. Sama telung pit be. Pati bayi nek duwe sama telung pit. Ipap yo pati doran ente. Oh.